Wis arep nyekel dhuwit yo grangsang nyapo-nyapo kaya ora bener, barno gampang jibek. Kemrungsung. Lah ternyata dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong niku nek salate tata, uripe tata. Wong niku nek istiqomah salate, mlaku sak mlaku enteng. Nyapo-nyapo enteng, nyambut gawe yo enteng, sekolah yo enteng, sinau yo enteng. Niku nek wong niku tata salate. Wong nek ora tata salate, wis arep nyekel dhuwit yo grangsang nyapo-nyapo kaya ora bener, barno gampang jibek. Kemrungsung. Lah ternyata dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-shalawatil khamsi tudhibu dunub. Salat limang wektu niku wau ngrontokne dosa dosa. Salat limang wektu iki ngrontokne dosa. Kama yudhibu ma'udaron kaya dene banyu sing rontokne bolot.